warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Bapak Ibu wayahe tangi, wayahe sahur, sepindah malih wis jam 3. Monggo Bapak Ibu wayahe tangi, wayahe Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jibek iki sing rungane wong. Oke, terima kasih. Salam bocah Tulungagung. boleh nggak kalau Anda Goza itu sudukan jodoh itu mendapat Assalamualaikum Assalamualaikum Zumaro Halid gumbul sablok kowe iki lho iki mustaqim